iya. Kok diparingi anak panah ya. Iya. Tak kira nek sunah rasuli malam Jumat ngono kae. Ora kudu. Tak kira nek sunah rasuli jenggote dawa, puluh jenggotmu dawa. Nek karo dulur ora rukun, karo tangga ora rukun kuwi ya percuma. Ngono. Iya. Iya. Muga-muga iso nyambung taline silaturahmi kelawan keluarga ageng PT Puja Perkasa kelawan cakra ning Rat Rembang. Iya. Amin. Sadurunge jolang munggah, iki request Bapak Haji Hanafi, Sinom Marijoto sing nembang ya Bu Yuyun. Jatahe Bu Yuyun iki anggere kelenengan perang karo Sinom. Nek perang kok dioperke wong liya. Ning nong. Sinom. Kene jo karo ngilangi jagongan aku kene jo. Mengke ya nyuwun berkahe Pak Jumbuh nggih. Ora kita ngesek 5 mergo menika senior Magelang. Kula niku mbiyen nalika kuliah niku PKL-e teng Pondok Tinggal mriku. Sesasi nutuk teng Pondok Tinggal mbiyen jaman pas kuliah. Jaman nom-noman kula, jaman Narayana pas kula ganteng-ganteng ini. Kapan ngono ya kok tau Ora ngerti jaman kuliah wah iya. Kroyokan. Ya ora. Nyuwun berkahipun Sinom Bu Yuyun. Sinom nulado laku utama tumrape wong tanah Jawi. Dadi jo isine iki nulato iki kudu nyonto Ingkang Penemban Senopati wong agung ing Suganda. Ngek Suganda Mataram Mata Arum. Ganda iki arum. Penemban Senopati ini kebak tirakat prihatin. Ketika seneng tirakat, seneng prihatin kuwi anak putune dadi kabeh. Dadi Ratu Solo, Ratu Yojo. Wah, trah kurune mergo prihatine wong tuwa. kantuk berkah. Tintingane Mas Didi sing cetha Mas Didi. Nong ning. Mangga, Bu. Kudu ngerti jo. Iki ning Magelang. Dadi aku kaya mulih ning omahku dhewe. Lho sebab apa? Buke Awang bojoku kuwi nenek moyange trah ka Magelang. Sing damel Borobudur niku. Dudu. Dadi bojoku iki Mbah Buyute saka Banyu Tumumpang menika. Nggih, dadi ngguri SMP Kanisius kae ana makam keluarga teng mriku. Oh, nggih. Ning Sendang ngono kuwi jejer Sendang. Keluarga sedaya. Iya, dadi Buke Awang iki tedak turune kok RNG. Napa niku? Raden Ngabei. Sutawiguna. Kacarita iki Mbah Sutawiguna iki ya apa selir Solo karo selir Yogya terus terahe Gathuk. Terus nurke Mbah Sutawiguna ngisor-ngisor terus pesinden Bu Mardusari barang kuwi. Dadi Buke Awang asline Mbah Buyute sinden tok. Mulane yen sare kok nek merem halus Pak iki.
Dadi kuwi lah kuwi iki nek disesret getihe biru. Weh, lah. Sesuk asline trah Magelang. Nun sewu ibu ngabehi ngono ya sesuk kuwi. Oh, trah berarti niki kados wangsul ning kandange nggih Pak. Mulih ning kandange bojoku. Aku lak mau ngepek eyom. Oh. Ngepek terahe selir-selir ngono. Oh, nggih. Lanjut Bu Yuyun. Monggo. Sejarah bojomu kok weh ben-ben iki keturunan sinden nggih Pak iki. Weh, sinden sinten madu sinten wong? Bu Martusari. Mula aku nek karo bojoku nyembah tundulu ngetakek. Dudung tanduk tanduk tak ndak tak jeleng ngono kuwi. Jeleng dekne ngampleng aku endok. Iya. Endok pas. Lho sore mau ora. Aku karo bojoku sayang tak lanting mudhun munggah tak gendong medhun tak lanting terus iku arep maju tak jelungupne jelungupne digendong jelung tarik dirangkul nggih Pak nggih oh ancen berarti sih trah kraton Yojo mulane aku tetep seneng nganggo blangkon Mataraman oh ana alur ceritane latar belakangnya trah kraton Yogya. Nek panjenengan kan ya trahe ngono kuwi. Pancen trahku ngene iki ya. Ciri khas. Monggo Bu Yuyun. Dadi dongaku ket biyen ki dijabahi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Aku isih bujang ndonga ya Allah kula nyuwun istri ingkang bener lan pener. Mboten istri sing salah ya. Dongaku dikabulke entuk Bu Awang dadi istri sing bener nganti saiki. Dadi nek apa-apa sing bener kono aku sing salah. Ki mandi dongaku. Lah ya kudu bersyukur kono ku istri. Lah ya Allah nyuwun istri sing bener. Jebule kok tumus. Apa-apa sing bener kok kono. Lah aku kok sing rasa. Lah nggih wong pancen mula nek donga sing bujang-bujang aja njaluk istri sing bener. Kowe nek tiba salah tiba sing lanang. Lah iku sing jenenge kebeneran ngoten niku Pak iki. Heeh. Kuwi awang nek sing Trah Solo iki ning jagalan. Oh. Dadi anggere jagat tak jak ning jagalan iki Mbah Buyut, Mbahku kok akeh men bingung dekne. Bingung. Aku arep ndunungke silsilah
Nyang anakku ki aku isih urung iso cerita piye kok saking akeh mbahe niku. Kok kaya dadung kepuntir. Nggih, wong pancen mone niku nggih awal. Jagalan Solo Mbah, terus Mbah Nyu Tumumpang kene Mbah Biyut. Ngoten. Mbahe kok marik-marik. Lah aku ndelalah iki nyuwun donga sing istri sing bener. Sesuk tak genti dongaku. Bojo sing Digenti. salah. Bojo sing salah Gusti. Bojo sing salah. Tak genti. Ya, nanti ya Allah kula nyuwun bojo sing salah dadi sok ben omah sing bener kowe terus. Sesuk tak genti ngoten Pak Git. Lanjut Bu Yuyun. Nano pabrik sing padha matur nuwun. Berarti bojomu terang kok Banyu Tumumpang. Wah, isih dulure Mbah Moyat to berarti. Ya mbur ngerti. Ya suwe-suwe ra nek digoleki ning nggone silsilah ketemu niku. Nyuwun berkahipun menika dalang kondang seniore Magelang. Oh, sinten Jumbuh Siswanto. Pak Jumbuh. Ngaten. Wah, wis angger ndak bengi iki aku angger ora mayang iki. YouTube isine Ki Jumbuh ngono. Ah, jan mboten ketang seklimah, rong klimah nyuwun dawuhipun, nyuwun berkahipun Bobo. Ya, monggo mriki kalih majulan. Ah, mentara manca. Turuk, Monggo. turuk. Wilujeng enjang Masigi. Winjang Kanjeng Rama sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Walah kowe nggih sampun. Nderek mangayu bagya kemawon. Inggih. Mugi-mugi penyanipun Bapak Haji Hanafi pinaringan panjang yuswa. Amin, amin. Bangkit anggenipun momong sedaya para putra wayah. Amin, amin. Nyuwun duka ingkang kathah. Inggih. Awit anggen kula mayang cara Ngayogja Karta nggih mboten Ngayogja nyel menika. Niku Ngayogja cara Pantura. Niki jujur kemawon kula kalian panjenengan menika janipun ngefan banget. Waduh. Estu kula mboten kok muni dupeh niki ngadep panjenengan mboten. Ning panjenengan niku kreatif, inovatif. Nggih, nuwun sewu. Terang-terangan kemawon kula kalih anak lanang. Janipun anak kula Dani. Mas Dani. Nggih. Menika latihan dalang. Nggih, harumiyin pedal piyambakipun kepengin mayang menika keranten ningali Pak Seno pertamanipun. Oh, makaten. Nggih, Pak Seno kok sedo kok menjadi napa nggih? Kuncing fenomena. Nggih, menjadi wong-wong kok wis sing do gumun iki kepiye kan. Anak kula lajeng kepengin asal mayang, Pak Seno sedo. Lajeng mengidolakan kan Pak Sigit. Weh, Lajeng keturunan. nggih, kalau mau wonten griya menika kula kaya Karna kalih
Salio niku Pak Sigit. Dados Wong loro. Nah niku anak kula niku Pak kula ajeng nonton Pak Sigit. Ya ora sapa, kali jenengan. Ya wis, nek pancen kaya ngono monggo tak supiri. Weh. Lah kok ya padha kalih kula nek Anak sing bener ngoten niku, Pak. Mas sinten Mas? Mas Dani. Mas Dani Saweg Dananjaya. nggih tasih sekolah kelas 3 wonten Ngayujo SMKI. SMKI Ngayogyakarta. Oh nggih. Nggih nyuwun doanipun Pak Sigit mugi-mugi anak kula saged kaya Pak Sigit. Amin. Pun monggo wong loro do ndonga. Nggih. Nggih. Nggih saora-orane nek ketemu calon dalang niku saora-orane ya kenang-kenangan ana wayang lho Mas Dani ngoten. Baketipun anu Pak Sigit kalau mau panjenengan ngendika bilih keng ibu menika aslinipun saking Banyu Tumumpang. Trah-trah Sawangan nggih. Sawangan nggih ngguri SMP Kanisius menika. Mangke gek-gek niku ya ana sambung rapet malih kalih. Lah, Oh. lah. Pak Le. Sangoni. Iya ya. Jenengan kok ngerti mawon to? Nggih, wong kula ngerti nek jenengan niku Pak Liik. Tur niki nggih kula nggih prei mboten nggih. Nggih, lah kudune ya sing payu nyangoni. Nek kula nyangoni nggih Mas Dani nek bapak ya nguyai segara ngoten. Oh, anak sing bener. Baketipun Mas Sigit lan Cakraningrat Jaya selalu Amin. salut dan semakin jos. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ponakane jenengan. Nggih. Kula saben bengi nek teng griya nggih setelan kula nggih Pak Sigit. Oh, delok-delokan wong loro iki. Ah sing kono nyetel kene nyetel kono. Oh, monggo do awar mriko kersane ra setel-setelan. Nggih. Nika sedaya proses, Bapak. Nggih. Juke wayang Mas go kenang-kenangan Dani. Napa? Jamus kali Masada tesih. Le tak miske kowe le. Mriki Mas Dani, Mriki Mas Dani ngene. Sabrangan oh sabrangan. Sabrangan sing lulange palsu sing Pak. alah sing Lah sepit pun ta Pak Igit. Pak Jola. kok sing Panjenengan iki lho Mas Sigit dalang kondang kok wayang palsu. Lho niku sing ape dikekno lulang kucing niku. Kene Mas Dani mriki. lho niki anak kula sing mere-mere niku jagat niku. Oh nggih luar biasa. Menika kula nggih nyimak sawet wonten panjenengan ngasta wonten Surakarta menika. Sing sijine. Iku kelarangan bocah kok ora. Kuwi awak-awake ireng delok tak dudure kene. Kandhane sing lulang kucing iku lho. Oh, meneh iki wayang sing Prada tak nggo perang pertama Prada Mas Grenjeng mau lho. Prodo iku cet le. Nah niki tapi kok iki kok Grenjeng malah. Sing sunduke kopring mau lho, Dede kok iso. Kok sunduke kopring ngawur. Niki jam terbange wis akeh niki wis niki Mbak Sigit niki. Wis dadi dalang. Dipilihno jam terbange sing akeh le wayang kuwi mulane rada amoh. Dadi iki Ning syarate yo nganti bubar le nunggu. ning kene sik kok mrono. Ben ketok ning kamar. Mungkin nek bapak ngambil disilihi. Sembah nuwun Mas Sigit panjenengan paring pusaka kalih anak kula muga-muga ya Ki pepemut tumangkar kemawon. Ya kula niku seneng nek enten calon-calon dalang ngoten niku. Mesti enten wayang. Saorarane Kang Putra Sumbe nek palakrama kan mesti sing wayang kula wong kelingan iki. Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Sedaya pinaringan seger kewarasan. Amin. Mas Sigit sak sedaya kru Cakraningrat pun paringi sehat. Amin. Kula ya duwe rezeki sok nek anak kula niku nyepetake kula tak nyambat Mas Sigit. Nggih, Menawi jenengan nggih. Nak kula ngono ora ngekeki cendramata sok aja dipotong wong kon. Omong apa? Pak Sigit maringi kenang-kenangan wayang. Bidang nek ditanggap kan ya susuk ta Pak. Ora kuwi ku seorang dalang nonton dalang kuwi yang paling memori tidak akan hilang itu ketika ada kenang-kenangan wayang. Nek tak waini duit gedene 10 juta ilang. Telas. Ilang. Tur yo ra duwe. nggih. Sampeyan kok ora mlaku luhur ki mriko to? Lah wong kula pun dibayar mawon bebas. Oh, ngoten. Nggih, ini wis tak
bayar lunas tolong dino kepungkur. Leres. Nggih. Niki karek kurang separuh. Nggih. Le dienggo kenang-kenangan motivasi iku minangka mukjizat. Dadi nek dikeki piyai-piyai sing wis kondang iki minangka mukjizat. Nggih. Pusaka soalnya keturunan terae ngene. Mengke wedine nek Bapak Hanafi sak ora-orane nggih Kresna. Oh, ngaten. Seseorang yang bijaksana mengatur strategi. Lah, nggih, nggih. Paringane Kresna. Nggih Kresna mengke sing Prada Mas. Niku. Kersane mengke diaturke Pak Hanafi. Oh injih, mekaten. Nggih, Pak Igit. Nyuwun pangestunipun nggih. Nggih, Bapak. mugi-mugi lancar sedayanipun Amin, terus amin. paripurna. Amin, amin, amin. Sembah nuwun. Aplaus kanca-kanca cakren red untuk Bapak Jumbuh Sesangka. Jeng nek golek dagelan elek-elekan julang niki. Niki elek tenan nek niki. Lah sing apik-apik pun ora ana. Nggih. Cobi Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Kok Mbak Lucy. Lali ya. Ngono kok njaluk terah bener iki piye? Terahe ngono iku. Lah iya. Pancen terahku salah. Terahe kok Mbak Lucy. Ya lek cilik ngono nggih mboten napa-napa kleru lah gedine sak togokan. Lah iya. Nek cilik no sosok gurugan lah gedene ngono kok ya. Ning nong nong. Ya. Kinutang kutang tansah wisa ati. Marbuka rasa pujiku. Sugeng enjing Mbak Elisa. Sugeng enjang Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Nggih. Nggih. Ora krasa jebule wis mes tengah telu. Wah, lah niku lho. Nek dalam apa ya, mendalang niku nek Dinikmati. dinikmati itu enggak kroso. Seneng. Ngono ki ning Wonosobo nganti jam 6:15. Nah, sampai srengenge metu, Ya. sampai golekan. Wah, itu. Nggih. Srengenge ngene metu. Metu. Iki kok rencana ya bubar ke jam 8. Oh ya melu iki. Sederek kayak sampai gele. Saking Bapak Haji Hanafi nyuwun ninggal katresnan kali Lintang Asmara mungkin ninggal katresnan digarap jaranan kabeh presiden jumeneng. Mengke. Ning sadurunge kabeh menika requestipun Lintang Asmara. Mengke sedaya sinden jumeneng mengke Bapak Haji Hanafi badhe nyawer. Weh, Mas Julang nderek jumeneng napa lenggah? jumeneng to, Pak. Wong awake dhewe kok nak aku lungguh gek salah. Wong panjenengane tindak rene mongko iku that is the big boss. Sampean ke solmet kalau Ingkang Bapak ya. nyawer lewat Pak Karmito. Wah, nggih. Pak Karmito iki wis jan piyayine iki energik ngalor ngidul ngitan ngulon. Terengginas. Komunikasine iki apik, komunikasi terus karo pripun Pak Sigit niki pripun ngono. Jadi kesuksesan sebuah pementasan ini karena komunikasi yang tanpa putus bersama beliau. Makasih Pak Karmito. Sehat terus, sehat. Semoga sehat selalu, Nah, panjang yuswa. itu juga simbol kebersamaan dan kekuatan dari Puja Masya Perkasa. Allah. Nggih. Ukuran panggung pinten, butah debok pinten, jumlah pengerawit, rokok pinten ngono iku wes. Skulino ngupeni yoga sinden dene wis apal. Ya. Lintang Asmara larasipun pelok. Oh, deh. Dadi engko diatur. Wong telu iso nembang kabeh. Nggih, ya Pak Igit. Nggih.
Nadyan to tanpa keyboard jo. Nggih, Ning insyaallah gumer-gumer kahanane. saged toh niki. Lho iso. Gamelan besi, anu perunggu. Mesti nggo ngepruk cakal. Perunggu Pak Igit. Iya, perunggu. Yo, coba kaya apa? Lintang asmara dados. Jroning batinku Wong bagus antap narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngaruni ombak segara tresnaku ra bakal sirna sanadyan nyawa ancak sakaraka wis tresna ra bisa dipisahna. siang pantara ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang sang yasulasti Dengan angin putih Malam lintang dadi saksi Oh bayang ingatan balenjani Janji sadaya mati Sadaya mati Wah, luar biasa. Wah, Mbak Lucy Dalam nyinden teng daerah Magelang ini yang keberapa? Alhamdulillah yang pertama. Wow, iya. Nggih gentenan. Mergo kula niku ngelingi. Nggih. Kula tekan Trenggalek niku pertama sing nggawa nggih sampean. Nggih, matur nuwun nggih, Dik. Nggih, Mbak Yu. Benjing ben kula nggih nusul. Oh, nggih. turunan terah dadi piyayi niki mesti saking ngono Mbak. Pancen bocahe terahe ngono.
Oh alah Nggih. nggih. Dadi yo ngene iki jeneng rakate kekadangan jembarke Serawung. Aku mayang tekan Trenggalek Jawa Timur sing nggawa Mbak Lucy. Mbak Lucy ngerti kene yo tak kanthi ngono kuwi. Gantian. Benjing Mbak Elisa asli Jogja nggih jenengan dikanting. Ora tahu. Diwayang Jogja. Wong dene iki nek ana pedalangan diwayangi dhewe kok ngapa lho ya. Ya sok iso oh. Hari Kartini iki Elisa mayang ning Rembang ngono kuwi. Ya. Ngono kuwi. Ya. Mergo Mbak Elisa iki yo dalang. Oh, ngaten. Nggih kok wong ngeten anu aku ya dalang ora diwehi Ora oleh aku yang ngono aku ora oleh wayang. Lah iya. Kok diparingi anak panah ya. Panah. Panah sing aku anak berarti cilik ya. Cilik kok bae gelas gedhe kae yo tenan ya. Oh, nggih. Coba menika ninggal katresnan digarap jaran semua presiden berdiri kecuali Bu Yuyun. Yuyu nampun nggih. Niki kula jumeneng mboten cekap ngene kula tak Kan lungguh. ada bawah ada dua sub nanti bawah. Bawah sama di atas. Sampe di bawah gen ketok cilik ya. Mbak Eni sing teng ajeng. Ha. Wong kene. Kene sayang. Jo kowe lungguh ning sindenan Jo. Oh alah. Ngelek-ngelek. Lah. Aku Apa kowe ning kolam? Aku ki setre ning donya iki isih kanggo ta ora. Ya. Nggih. Aduh, cara. Ya. Mbak Eni depan, Mbak Eni depan. Mergo panjenengan menjadi leader utawa pemimpin. Oh, alah iya. Nah. Ini Pak Igit iri. Ora gendong suwengi kok ya. Mbak Yosi ya pengen mbok gendong sere. Kak. Ora. Seneng kowe ning arep kono lho. Siap. Awakmu nggon pinggir dadi engko mak mbuk lho ini. Enggak, aku kira-kira nggandul rejing ngono kok. Aja. Puas kowe, puas. Ora. Mbak Elisa turun. Nah. Mbak Lucy juga turun. Turun halus itu. Ya. Iki mungkin jepat Pak Oh, Jalak alah. andap niku. Oh ya wis Minggir njur mawon, wae. nggih. Berarti ben ketok ngratoni Pak Igit ya ngene. Ya. Sana nggak sempit ya. Nah, mergo niki mengke jaranan iso dadi jo iki kok. Nggih. Weh, lah nek kipu ngono kuwi, heeh. Jaranan iki kok dadi tenan Yo lah. aku ning kene iso ngikut jaran. Lila ke kanan lagi. Oh, Melani kanan lagi. Aman ora no Mas? Ute. Ya. Lila ke kanan lagi, Mbak Lucy ke kolam renang ayo. Oke, ninggal katresnan. Nah, barise sing rata mergo ku mengke Pak Karmito minggah nyawer dadi oleh ngulungke iki penak. Las. Ngono kuwi ya. Gerakane manut Mbak Eni nggih. Heeh. Lho, anakmu mau ning ndi Mbak Eni sapa Mbak? Isin anak isin ngerti Isin. mbok isin ditutupi rupane. Kula kan pindah wong mboke kadang. Lah jagat barangmu ning ndi Denan? Nggih do isin kabeh niku. Udah calon. isin. Kabeh karo pakane rembuke. Allah. Ya. Coba kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap jaranan cara Jawa Timur slomprete Mas e. Yo. Ya. Pak Heri. Oh dadi niki Pak Heri.
dadi Pak iki. Pak Iri melok dadi Pak iki. Asik masih. Asik tinggal katresnan so. Asik. Alon-alon mawon masih. Asik. Nangis sajroning atiku. Ono pokok nangis. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu rasa Ayo Pak Iri. aku kudu sambut karo Ya. apa. Tak suwun rino lan mengi. Ayo En. Sampai bawah. Sambat karo sapa aja lali Asik.
Trah apa? Trah kendel. Dan jogetane pun aja. Kendel wong duwite Pak Haji kok. Nggih wah, beksanane masalah. Nggih estu. Nika sambung silaturahmi lewat budaya kalian kanca-kanca lan dulur-dulur Puja Perkasa. Nggih, Bu Haji nggih maksih lenggah. Kepareng. Jo nyuwun tulung iki jabutke Kresna iki Jo. Pundi, Pak? Ya iki lho, sing apik dhewe lho Prada Mas. Oh, sing apik dhewe niki. Oh iya. Sak sikile nggih, Pak. Sak sikile niki. Iya. Gurine. Sing guri lho. Oh, kurang apik niki, Pak nggih. Muntyung. Wah, sing niki pas wae iki. Wah, sore mau wayangku kegermisen, Bro. Waduh, nggih. Iki mau ben dipajang. Oh, dipigura Pak nggih. Karena adalah sosok nganu Jo, apa iki jenenge Kresna. Nah, iki sosok seorang pemimpin yang bijaksana. Betul. Lembah Manah Prasaja. Mandap diaturke Bapak Hanafi. Oh, ingkang anu mrika. Ngerti apa ora asmane Pak Hanafi sing ndi? Lho, kalau siang pun jagongan. Oh iya. Iya. Sosok Kresna adalah sosok yang bijaksana, pengatur strategi untuk kesuksesan para Pandhawa. Ini lambang kesuksesan PT Puja Perkasa ya strategi dari beliau Bapak Haji Hanafi. Saya Bapak menika katuran saking Ki Dalang Sigit Ariyanto. Nggih, sami-sami Bapak Haji. Ya. Sukses selalu. Bapak Haji Hanafi. Puja Perkasa jaya selamanya. Kresnane PT Puja Perkasa ya beliaunya. Wah, sing foto kowe Jo kesane. Lah niki Kowe iki nek jenenge sing maca kok nek diwaca oh iki jolang diwene wayang karo Pak Haji. Lah jenenge Swarga Nunut ngeten iki to Pak Git. Oh iya. Nggih. Sukses selalu untuk Puja Perkasa. Menika Bareng. lah nek Kresnane iki Prada Mas. Niki kancane Mas Jani malah ana sing njaluk buta, iya le. Tawake. Penggemar Pak Git. Nyun tulung Mas Jolang tancepke. Oh nggih. Nggih matane. Oh tak kira kan nancepke gegere sinden mriki. Yo sing apik yo. Yo Wong ora keturunan trah iki kok cah. Iya. Apik. Nggih. Aduh. Yo Mbak Elisa karo Mbak Nggih. Lucy, ayo muni tati neh we. Yo. Ngono iki kok diketoki karo apa netizen. Lah Pak Sigit belum move on. Ayo Dik Lucy, aku yo selalu eling Mbak Lucy karo Mbak Elisa. Ya kene. Ada Mbak Yosi dan Mbak Ida Lala. Berempat. Berempat. Ayo sini berempat, yang dua juga ikut ya. Jo tulung titip gawake kewanku iki sik Jo, iki sesuk tak openi ning sambungan. Ampun Pak niki pawung. Kuwi kewan langka lho Jo. Apa karo langkane kene iki apa nyokote lara tenan ya Pak Git. Iki nek nyakot ndas. Ngono ki templekno lambe. Ora gak genang kok. Ngono Ora ki tengere nek sing lah nek nyokot cangkem kene gak apa-apa, lah nek liyane apa ora sempal. Request-e lagun Puspita Nala nggih. Berdua rin mboten napa-napa. Mbak Lucy nderek jumeneng nggih mboten napa-napa. Nggih lenggah mawon, lenggah. Pun karo batin nggih, Mbak. Nggih. Lenggah. Mbak Ida Lala menika asli saka Wanasaba ya. Nggih, Wonosobo. Oh. Wonosobo SMK ini Ngayog Jakarta. Nggih. Kuliah di STSI Solo. Terah pundi, Mbak? Terah nyat ngene iki wong. Kula yen mantuk nggih miyos medal mriki Mas. Oh, mengapa? Borobudur. Borobudur. Wonosobo menika Pokari menika. Terus salaman. Nah, Lek ya sih mungkin karena saking pundi mungkin. Nek mantuk. Saking griya. Oh ya wis. Yo liwate yo Magelang terus
lewat Ngayogja napa ngliwat Mbal? Ndak, lewat ini. Semarang. Lewat Banten. Menika wau medal Solo. Lewat Selo. Eh Pak. Selo kok Selo. Oh, lewat Solo. Nggih, iku Berarti dalan lewat kota. Banyu Tumupang. Iya no mau. Nggih, nganggap Iya. anu. Nggih, nggih, nggih. Biar kondektor apal. Oh, munggah Merapi, medun Merapi ta Betul, gimana? betul sekali. Nggih, iya. Terus tekan jalan raya belok kiri ta gimana? Nggih. Alah, kiri. yes. Ngablak ngiri. Mbak Lucy meneng ae wong lagi pisanan rene. Oh iya, heeh. Mau Mbak Lucy ning Banyu Tumupang apa? Nanti kalau teman-teman lewat situ juga enak jalan. Iya enak. Tapi Lewat agak situ cepet, Pak. Iya, yang mobil kecil. Tapi nek bis jangan. Lewat Selo. Oh iya. Ora muat. Orang muat. Biar lewat Yogyakarta aja. Pak, masa lewat juga yuk. Lewat Ora. tol. Anak-anake nek macet seneng ning dhuwur bis suwi. Oh ngono, ya wis nak. Jalan-jalan Ya wis ya. nak no, nek ancen rencanane ngono ya ora apa-apa. Iya. Puspita Nolojo, kamu punya campur sari. Ci. Kamu juga MC di ngene Jo. Mumpung iki sapa ngerti sampean campur sarimu dienggo pembukaan Nah, sepeda santai ngene iki. Ya. Coba di MC ini lagune Puspita Nolo sing nyanyi Mbak Ida karo Mbak Yosi. Ayo. Jadi sugeng dalu Bapak Ibu sinami pinarak Kadi Martika. Ini sudah pagi Injing, loh, Mas. injing. Oh iya. Esuk dah. Jamu jam pira to, Mas? Sugeng enjing sedaya Bapak Ibu Kadi Martika sinami midhangetaken Cakranira Campur Sari. Puspita. Kuwi lak campur sari kaya orjen tunggal ning Lagu emperan pripun wae. to Pak Ikit? Panggung rejing lighting kaya ngene. Oh. Ya kudune. Yo, masih bersama ngono kaya Karo koprol Mas ben fenomenal. Band fenomena. Iya. Koprol koprot. MC orkestra campur sari itu identik dengan yo masih bareng bersama. Yo, masih bareng bersama. Kurang gede. Yo, masih bareng Gede bersama. sithik. Yo, Walah manekuk kabeh kok. Yang penting Puspita Nolo ada Yosi Dian Pratiwi dan Ida Lala. La. Gawe semeng nolo samelera pawe matu lintri nyawang netramu dasar lencer kuning aku rasa tresnaku
ngeri lagi urung maksimal nek kanca-kanca cakrane tetep wah lagi. Kadung maksimal walah lah. Oke. Ya iki wis tenanan kanca-kanca rumangsane. Sing ngebas isih cotut ngono bae. Hebat-hebatnya. Luar biasa. Heeh, jan. Mas Lukman iki semangate ra karuan. Tucul. Ngono kuwi kok mau kok Pak sakniki kok mboten enten adegan sing gruduk-gruduk ngene aku apa ngene-ngene aku bingung. Sing pripun kok grudak-gruduk. Pas apa to lho? Niku lho sing sindene obah kabeh niku. Oh. Ada yang tanya iku sing kaya Pak Bumi wingi. Nggih. Matur nuwun ya Mas Jolan. Nggih, sami-sami Pak nggih. Kowe mulih Rembang. Nggih. Oh iya. Pripun? Aku mulih Solo sik ngampiri anakku sik. Oh nggih, pun aja mulih teng pundi-pundi wong daleme kathah nggih. Kula tapi kene mbae kok kaya mulih kandang kok ya. Iya. Nggih. Pun nderekke sugeng. Nggih, sembah nuwun Mbak Lucy, Mbak Elisa, nggih matur nuwun. Bacotke lakon sih terus. Ayo babare bapak iki meh duwe gawe.